kita lumat sono kia Satonto risang adihuko yo cucu ing lapak mangarsani iraping para siswa saking Wisma Palerman kinanti sasana abisa sidhep permanem tantono sabawane palanalise gegodongan datang ombak samirono bebasan datang lumapak kan karya soal-soalaning prabowo mangrakit gumeling ing amyak kanggo sumpa uji datang para siswa ingkang kinirataken niskala nirkumaning pramudita sinulak sanggung durgara sinaku ingkang beningan maranata urip kayu ambuka wiwaraning suka ginupik prolakita sinungging